Are-are boys, alhamdulillah wingi aku wis suntikan dana rek. Saiki aku iso buka toko fotokopi. Lah iki mesin fotokopine wis teko rek. Ben cepet balik modal, toko fotokopi iki melayani 24 jam. Mantul rek, laris. Cak Ikin, ketepaan cak. Sampean buka fotokopi. Lo iyo rek, atene fotokopi ta? Iya cak, iki aku njaluk fotokopi lembar latihan soal cak. Teko Pak Guru. Sip rek. Fotokopi berapa kali, Rek? Fotokopi 2 kali ya, Cak. Gawe Mas Dava ambek culo. Oke, enteni dulu ya, Rek. Nah, iki wis mari fotokopie. Mantul, Cak Ikin. Piro, Cak, ongkose? Gawe pelanggan pertama tak kei diskon. Bayar 1000 ae, Rek. Emange harga normale piro, Cak? 1150 repis. Halah, diskon 150 tok, Cak. Masih 150 repis, lah ya tetep diskon sih, Rek. Siti ake ayo tetep disyukuri. Oh ngono ya cak. Alhamdulillah lek ngono. Iki duwete cak. Suun yo. Suun podo. Alhamdulillah rek. Laris. Cak Ikin. Ono culo rek. Aku atene fotokopi cak. Fotokopi apa culo? Lembar latihan soal teko Pak Guru ta. Iku mau boyo wis tekan kene. Tasai fotokopi. Jare sitoke gawe awake penuh. Sitoke gawe Mas Dava. Loh wis mari fotokopi berarti cak. Iya wis mari, fotokopie digawa ambek boyo. Ya wis lek ngono, pamit se yo, Cak. Loh, gak sida fotokopi. Oh, culo iki. Metu nang video mek diluk tok. Ngono ae njaluk bayarane podo. Gak mbois blas. Cak Ikin. Mas Dava. Lek aku ngomong boyo wis mari fotokopi latihan soal nang kene. Engko pasti arek malah gak sida fotokopi. Mendingan aku menai ben ae sido fotokopi nang kene. Sebentar lagi akan aku kuasai seluruh hartamu Mas Dava, dan kau tidak akan dapat warisan sepeser pun. Cak Ikin, kok malah ngelamun sih? Aku atene fotokopi, Cak. Fotokopi apa Mas Dava? Cak, sadurunge aku ape takon. Piro tarife fotokopi nang kene? Sak lembar 350. Lek wolak-walik. Wolak-walik ya 500, Rek. Lek wolak-walik kertas HVS 80 gram. Wolak-walik kertas HVS 80 gram ya 600 repis. Lek wolak-walik kertas buffalo. Lek wolak-walik kertas buffalo ya 800. Lek wolak-walik 350 lembar HVS 80 gram buffalo 800 lembar jilid spiral hardcover emboss laminating glossy bundak piro, Cak? Sampean iki ate fotokopi pirang lembar sih Mas Dava? Lo. Cak, iki nang kene kok fotokopi 24 jam. Serius ta? Iya, 24 jam. Wah, lu kok sido lek ngono? Mending fotokopi nang liyane ae. Fotokopi cuma 5 menit wis beres. Loh, 24 jam iku maksudnya toko iki buka melayani fotokopi selama 24 jam. Guduk proses fotokopi sak lembar 24 jam. Oh, ngono ya, Cak. Iya ngono Mas Dava. Ya wes ya ngono aku gak sido fotokopi, Cak. Lah kok ngono? Iki lho aku wis dikei boyo. Fotokopi lembar soal latihan teko Pak Guru. Pamit sik, Cak. Dadah. Wah. Trek satu pentol Rp500 saja. Tapi pentole rodok menciut, Trek. Asik. Pentol. Wayahe mangan pentol, Rek. Cak, tuku pentol ya, Cak. Aku ya tuku pentol ya, Cak. Laris. Tuku piro, Rek? Pentole kok cuwili-cuwili, Cak. Iya, Cak. Kok gak koyo biasa e? Lho, iki pancet, Rek, pentole. Mosok sih, Cak? Iya, Rek. Mosok gak percaya. Tapi kok ketoke luwe cilik ya, Cak? Lho dikandani kok mesti ngeyel, Rek. Iku ngono mergo wadah pentole tak ganti rodok gede, makane pentole dadi ketok luwe cilik. Oh, ngono ta, Cak. Masuk akal, Cak. Iya, masuk lek akalmu culo. Wes. Sido tuku pentol gak, Rek? Sido, Cak. Aku tuku 5000, Cak. Aku melok boyo ae, Cak. Dadi situ ambek boyo ta? Iya, Cak. Maksudku, aku njaluk boyo ae. Wow, pancet ae culo iki. Oke, tidak masalah. Tuku 5000 ya, Rek. Iki, Rek, pentole. Suwun, Cak. Wow. Tak boleh nang di, Rek. Culo ambek boyo iki ternyata podo nang kene. Kimpul.
kumpul-kumpul. Lah iyo iku maksudku, Rek. Waya itu kepentol, Rek. Gak pengen tuh kepentol lah, Mas Dafa. Wah, kebetulan iki, Cak. Wetengku luwe. Pentole lek sitok piro regane, Cak? Pentole sitok Rp500, Rek. 500 oleh gak, Cak? Yo lagi tumon iki, Rek. Tuku pentol atik tawar-menawar. Ya gak apa-apa sih, Cak. Coba-coba sopo ngerti oleh potongan diskon. Tapi yo nemen Mas Dafa, sampean tuku piro sih? Kok atik tawar-menawar barang? Tuku satu tuh su yo, Cak. Sing ngisor dhewe pentol isi puyuh, sing tengah pentol tahu, sing dukur dhewe pentol cilik setengah e. Sausnya saus tomat hanya ditaruh pucuke pentol paling atas. Mbok, rewel pembeli situ iki. Iki berarti pentole gak dibungkus plastik ta, Mas Dafa? Gak usah plastik, Cak. Engko marakno mencemari bumi ini. Aku tak ngale disi ae lek. Atiku lodo gak enak. Iki Mas Dafa pentole. Suwon, Cak. Ya wis lek ngono. Sampai jumpa, Cak. Dadah. Loh, sik Mas Dafa. Durung bayar lho. Sampean ngerti kan, pembeli adalah raja. Dion raja tuku pentol atik mbayar. Lah terus sapa iki sing bayar? Sing bayar yo pengawalku, Cak. Iku lho, kula pengawalku. Dadah. Loh, ana apa iki, Lek? Santai. Akhirnya usum lagi setelah tenggelam. Sekarang batu agik kembali ngetop. Ayo, dibeli batu agiknya. Batu agik sakti dijamin jos. Loh, batu agiknya bagus-bagus, Mbak. Aku pengen beli, Mbak. Jangan kegian, batu akik ini katanya sakti. Pasti ada jinnya, pasti ada sihirnya. Yang itu namanya dosa sirik, Dek. Dosa sirik itu tidak diampuni oleh Allah. Sebaiknya kita jauhi saja, Dek. Jangan kita mengikuti jalan setan. Kita harus selalu bertakwa kepada Allah. Kita harus selalu berlindung dan meminta bantuan hanya kepada cerewet banget si anak ini, gak beli malah nyinyir kayak netizen. Rasakan ini. Hentikan perbuatanmu itu, Palek Thanos. Jangan ada korban sebelum Idul Adha. Oh, siapa kalian? Kami adalah The Avenger. Kami akan menghentikanmu. Tidak usah banyak ngecowes. Rasakan ini, Palek Thanos. Tiat. Celoki serangan cap apa sih? Hahaha, hanya segitu kemampuan kalian. Kalian tidak akan bisa menghadapi kehebatan batu akik sakti ini. Hahaha. Bagaimana ini, Lek? Kita harus bersatu. Tidak ada cara lain lagi. Kita harus segera endgame-kan semua ini. Avenger bersatu. Wah, Kapten Satpol PP. Ayo, ini kok jualan batu akik di tempat yang tidak semestinya. Anu Pak. Trotoar dan jalan raya itu tidak boleh dipakai jualan, Cak. Maaf, Pak. Halo, Kijang 1. Segera ke sini ya. Ini ada yang bisa kita garuk. Tak pikir-pikir, negarane awake dhewe iki suwe-suwe kelangan kebudayaan. Julo, kon iku mau sahur apa? Kok wis berat pikiranmu? Sahur jangan bayem. Oh, pantesan kakean bayem. Kakean zat besi, mangkane pikirane abot. Gak ngono ya. Coba pikiran. Saiki lho, lewat internet awake dhewe iso nontok budayae wong luar negeri. Akhire saiki kan arek-arek gayae kaya wong luar negeri. Malah akeh arek sing wis gak iso basa Jawa. Wah, masuk iku. Tumben pikiranmu kok encer, Culo. Serius aku iki yo. Coba pikiran maneh. Selain budaya barat, ana maneh produk-produk luar negeri sing dijual bebas nang Indonesia iki. Akhire produke awak dhewe kalah bersaing. Waduh, kesambet apa Culo iki rek? Kok serius ngene? Gurung mari ngomong ku yo. Iya, terusno. Yo apa? Saiki tontonen kabeh tulinan, kabeh barang malahan.
iku lah mesti ono tulisane Made in China. Terus regane yo murah-murah. Lah lek ngene terus suwe-suwe awake dhewe iki lali lek awake dhewe iki wong Indonesia yo. Wah, masuk iki pemikiranmu culo. Rotok masuk akal iki rek. Lah opo sih arek-arek mbok iki? Mas Dava iki rek, Indonesia mulai tergeser ngene kok seiso santui. Serem iki Mas Dava. Awake dhewe wong Jawa lali Jawane. Tergerus ambek budaya barat dan Cina. Wes alah rek, gak usah kuatir. Budaya ya awake dhewe iki wes ket bien kecampur-campur ambek budaya wong luar negeri, terutama budaya negeri tirai bambu alias negeri Cina. Masuk sih Mas Dava? Loh, dikandangan kok bosak-bosok. Singgen lah Mas Dava, buktine apa? Buktine ya akeh. Basa Jawa iku sing mirip ambek basa Cina. Loh, temenan ta iki Mas Dava? Kandani kok. Coba lek ngono, dites ae areke. Basa Cinae remang-remang. Imang wat. Kesenian tradisional. Wayang wong. Tidak bisa bayar. Hutang sik. Nanti dulu. Buko sik. Berapa harganya? Pintenan. Kue kaleng. Konghuan. Gampang terpengaruh. Katutan. Masuk angin. Kentutan. Masih sadar. Cikling. Pikun. Lalian. Perhiasan palsu. Kalungseng. Setrika. Gosokan. Potongan logam. Cuilan sing. Perut buncit. Betotong. Orang kurus. Wong keceng. Cari kutu. Petanan. Lantai licin. Lumuten. Di belakang. Ingwingking. Lari terburu-buru. Melenting. Tidak bohong. Tenan kok. Orang gila. Wong Genting. Sampean. Wong Aiden. Santai aja kunang burimu. Oke je, bareng-bareng aja lo je. Oke je. Suun yorek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus culo boyo yorek.